Mbak Yu. Kadose niki kok Sing senggak aku dhewe ngono ta? Nggih. Apa nek sing rung genep sajae ki mang, Mbak? Nggih. Lho asline wis genep, sampean Pak Senun nggih? Oh, wis anak wis genep. Oh. Wah, lah ya layak. Layak. Ya sajae. Lah iya layak senggak ya do lali enek sing urung urung jangkep, Mbak Yu. Ngapunten Bapak wonten woro-woro nggih sekedhik nggih. Wonten ingkang informasi apa iki? Panjak wonten kelangan kopi. Panjake kelangan kopi. Pantesan wayah senggak demen ae Mbak Emil. Aku mung batin nyapo, mburu iki kurang apa sajake tak inceng ya wis ana kae wis genep sajane tibake enek sing isih kurang. Niki bajut. Ya dibajutke Mbak Yu. Mangka Kang Mas katras papat saka campur sari ingkang para pisuwan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mugi pisuwan kula sakajeng saged nuju brana wonten mengani panjenengan saged damel jampinipun sayah. Ugi di streaming kalian channel Barata FM. Barata Trenggalek. Jadi dulur-dulur mengke sing sajake mboten saged nenggani nganti sore, mbok menawa ning dalem karo layah-layah pengen mresani papat songo campur sari ning daleme Bapak Rigo. Saged mresani lumantar YouTube. Channel YouTube-ipun Barata Trenggalek. Disiarkan secara langsung live. Alhamdulillah niki tamune
ugi banyu mili. Ya, banyu mili. Kebukten awan iki wis padha rawuh nok. Mula ya diaturke sugeng siang, selamat siang sugeng rawuh dumateng samudayanipun. Pecet.